kono. Lha kok irik bareng apa kowe? Irike wis. Wah, aku menang, itu kok kota kan yang gregol pulane pirang-pirang. Halo teman-teman, iki Mbak Nung mau nang pasar enggak iso nge-vlog ya. Saiki belanjane dijodok-jodok niki. Yo nang kene to nek ngedok niki. Ya salah wayahe montore ning ngono. Ketemu dhek. Ngalem tak kupingi. Tak temen kupingi lho. Hah? Lah kok ngomong aku iki. Lah iya. Isi ada? Oke. Walah, sebenarnya untuk ukur lima aku mau ya mikir. Boy, nganura mini aku ngono. Lainnya sampai menging ngono lah tuku aku mau ngaku ya bertanya-tanya harap ngebel lah harus tuku. Tempenya langsung dealer yuk. Saya tak kulit tripod. Belanjaannya wakil tuku gur lima, gur lima nganu harap. Orang tuku jajan, gur tuku pelem. Lali aku mau. Langsung diri sih enggak apa-apa. Semeneng dilihat dhisik. Kandi. Kandi apa idek ngono idek ya. Dilihat ning idek kan. Ini dijikok sapa? Eh ambles kae. Saya bare sang isa. Ayo. Dijikok sapa sampean mau? Kene iki gelar kloso ae lek linggo ning kene lho. Heeh, oh, Mas. Temen belanjaane wake. Pak golekno kloso, Pak. Oke, Bu. Cilik men anggekku ning kene gek diombone gek engko nganune. Hah? Sing terpal elek lho, Mbok. Terpal biru kae. Bene aja maniman kuwi kotor, terpal wae. Ki, rokok. Wis pula. Golek tripod ra temu lur lur. Ini Mbak Nung gawa tripod tak salah kene, boh. Lisut nih kan di blok-blok nih guys ya mulai oncek-oncek kacang kacangnya apa yang ngono aduh kabe mulai-mulai nih. Nggo kayak diiris ini kono barang-barang kok. Ki mbok lho, gini mbok. Tampan jarene tukokne sekilo entek dhewe tak tukokne 2 kilo setengah iki. Iki pengin tuku. Nah, wis disinggahne. Pengin tuku ki lek sampean gek ngomongi lah wong wingi, wingi ki tak jak omong-omongan wis rasa mikir dhewe wis rasa kok mbok engon diajali. Ki aku tambah mumet. Mbok nganu iki apa tuku iki anu? Wis rasa kok mbok e wis pikiran dhewe ya jali kan ngono kuwi nek sing isih duwe aku ora roh iki kacang itu teman-teman tempat nggih isa wis enek kempune juga wis dadi lha kuwi dhuwur nggo meme apa kuwi kena tinggi adan kuwi oh iya aku kayak digoreng tempene ora tempene enggak diris kabeh engko deh diris pirang kok ngasih sini. Bawangnya wis tuku, berambang wis tuku. Plastik-plastik. Bawang, berambang. Bukan aku roti ini saya nggak ter. Kilombok kayak nganu teman-teman apa jenenge? Iki gori. Ini Mbak Nong ngonggo kok mah tutup. Apa? Ya jalan bentar. Aku mau tuku lading nih, Mbak. Iki mau ki nganu wong-wong do tekok legi ora yusani barang. Alam bu aku muili ki terus tak timbang aku tuku sekilon dhisik. Jile lading tak oncek legi aku mau legi lek kabeh wong terus do nganu rebutan. Ora ning ngene lanang grenek sak umbruk no mau. Ih, sampean senengane wong nek iki jan ora kecewa aku arep mboke senengane. Gur pelem. Iki. Hah? Mboh, lha kabeh kok ek. Meski kita mau cepat-cepat dulu teman-teman ya hari ini wis mulai repot. Aku wis mutah nates iki mau gek madang tuku goreng ya. Tempe ini kingku enggak digoreng kabeh wis ana ya. Jajal. Jajal aku sing jajal liyane sing sak pencah kuwi to genah lagi.
Ini madu. Madu terana belum madu. Yo, jajal tapi lagi ra, Mbok. Semene. Tapi ambok aku putih biasanya ya lagi. Ya Allah, sah kok nemu putih. Halah. Halah ngapus iki. Jajal yane, wedingan wedi ibu gelem mateng iki kok, madu. Mosok kecut to, Mbok? Nek rasakno dilaten tang. Nganu nang kluwekan sedithik ngono lho. Wi lagi wi wis dimangan iki. Kilo mau aku tukun eh loro. Ngilis tempe nganu. Lagi lo, Mbok, sampean iki anu. Astagfirullahaladzim. Wis iku. Cempu. Cempu kuwi lho sing wis tak bencah kuwi mau kenal iki kuwi. Nah kuwi wis iki. Ya kok enak sik bencah ya pas. Nah iki lagi. Wiwi entekno dhewe kuwi. Serang nyengir. Oh iya, tak terlalu. Habis bisa mana nek? Habis nek? Mana? Kene sego bareng ya mateng ya aku. Heeh. Ding sore. Lah ya wingi iki wis tak mbok. Wes, ora usah omong karo mboke. Wes nglaru dhewe mboke ora mikir dhewe. Lah ngono kuwi to, enek sing ije wis duwe lagi ora omong, itu ku tape. Wes iki mbene mboke ora mudeng. Mboke mau mumet. Thank you.
Iki sing utuh iki. Sama masak apa ngono mbok iku ngeles to. Kuwi enek tempe. Goreng-goreng tempe tok nyambel wis enak. Tak mulai cetek geni teman-teman ya, goreng kerupuk dulu. Jadi kita ngicil-ngicil karo mbok ditemu mamake Mas Dwi iki teman-teman ya. Oke sing podo tekok Mas Dwi iki sapane Mbak Enung. Udu anake mbok dituki teman-teman ya, anake mbok ditemu. Mas Dwi iki ngarit isian. Iki Mbak Enung isi arep mulai masak iki wis gur kita karena mbok dituki lagi nunggu alwi les ya teman-teman. Jadi engko nek balik les terus langsung rene. Tak ngambil cedek geni dulu, ganangku teko gak les. Tak kirain bodhe nungguin les. Gak mau les, gak apa-apa. Bolos. Aku bawa mainan. Bawa mainan? Gak bawa ganti, engko bengi bubuk ini. Aku dikoke bapak. Ya wingku karo kon ngeterke pitike. Wis. Ya kambi koke lho. Wong kuwi arepe dinggo lanek. Oh. Iki semangkane. Pira iki mocel? Anu 20 jebotan. Kabeh. Ping 4. Berarti pira ora nek 100? 60 gak. Heeh. Dah. Pai mama iki. Jebol. Goreng kerupuk sik. Mbok ditiki pulang teman-teman. Nah, sing tak nampak tak kira tak tak. Yo dilangkai. Ora apa-apa. Nek contone. Neng kono kek apa pemalaan gue nganu? Enak krim barang kono. Krim apa krim? Es krim. Krim. Iki apa biaya yang lo? Eh? Bung jaga tuh kok. Iki mau lo? Sendi gue tumpang yuk ini. Oh pas kom lah kayak itu. Pas kiri ini tak kawan itu? Ya. Mak. Kilo 25. Mama. Mama aku tiba di rumah. Tiba meneh. Kato anyari bodol bisa karo sekolah. Aku boleh minyak.
kemudian aku protes lagi kemudian terjadi ini Allah aku dena yo mami ya kukure ya mampu minta aku kalau yo macamnya ya ibu mau jika es bareng di sudoi alwi di video iya alwi sejiko ini alwi aku ngadai sayur ya gimana jika sing sebaitan apa kulon apa nih? Es Blaitan ya, tadi. Aku yang ini jemputnya Blaitan. Iya, belah. Belah kulon juga ya? Kulon rong tak dadi. Pokoknya yang sebelah Blaitan, Nun. Halo, Alia. Ini yang belah ayah. Ki goreng kerupuk. Tak ini belah kulon juga. Belah kulon rong tak dadi. Ini di layangan, Nek. Layangan apa? Dok, goreng tempe, teman-teman. Mas, kira-kira kerupuk ke layangan. Iya, aku lah kerupuk ke layangan. Pak, ini lah. Takkan juga kerupuk meneh goreng kebak ini. Badan ku kerupuknya kue aja, kan sing kaya kemasan. Itu gak timbang enak sekilo berarti. Iya. Singkir barang boleh. Telung ewu yuk. Yang kisih ngandep lo, lek. Pilih lah sing ngandep. Telung likur. Harta pokoknya pisan. Ini Pak Juliannya punya. Isin lah. Isin, yuk. Saya sudah lagi kamera. Goreng tempe. Gua lanjut, mateng ini lanjut goreng kerupuk meneh teman-teman. Gue mau Ayu tak kon jikuk ning omah. Oh, jukur nang kulkas. Kowe arek atas kowe. Kutune legi. Foto iki. Mbok maem ning tengah lawang heh. Kareme goreng. Lho kuwi. Lah sing endi? Kayak kare piring. Mam, rucak gelem karo Mama. Lombi makan siang. 150 oleh ora? Piye 200 piro ana? 150. Alah, kae tuku seminggu ora ngangge. 150. Enek cak mah merujak. Mboke mah ngene. Oseng. Mau lo lebor barang bocah. Yuk itu. Lebor yo apa le? Selebor. Selobor. Selobor. Madang ayo. Mamu. Oh, kok dadi lemune. Lho anakku lanang iki lho. Eh, tuwenanan lho. Lek pedes enggak apa-apa langsung minum. Enak kok. Lah biasane pedes ra doyan saiki wis doyan. Dek iya bakso pedes ya doyan. Heeh. Pinter. Jalu ora oleh jan. Heeh. Lanjut jalu melawe. Oke, teman-teman, iki videonya cukup sampai di sini. Nanti kita lanjut lagi karena ini masih banyak lagi pekerjaannya. Di nanti sik yo njai klopo, njai gori nanti godhok wis nanti ayam. Ayame teko. Oke, videonya cukup sampai di sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.